Monggo dipun aturaken wonten Gubuk Kasmara dibawani. Aturaken sugeng dalu Mbak Dari mungkin nek netesi wonten mriki. Nggih, mangke lagune Blitar dipun aturaken ampun kuwatos. Nggih. Monggo diajeng ya. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar lingsam yen kemutan lelampahan kang kahuri tresno tulus senajan ing gubuk asmara. Nggih, suatu awal yang bagus. Monggo dipun aturaken wonten Gubuk Asmara. Diaturaken sesarengan Sekar Gumelar membela yang bayar. Masuk. Ya ya yo, ya ya yo. La la la. Yuk, ya yuk. Aku kelingan Yuk, ha. Ayo Kang Tembok. Ya ya yo, ya ya yo. Tondo kasih sayang. Ya ya yo, ya ya yo. Ayo Nduk. Pireng tinggal wong loro. Lolo. Ini kan. Lanjut no. Monggo. Catetan sajroning ati jangan lempar
membela yang bayar. ASR Audio Vision masuk. Kanca-kanca rombongan supir grandong napa-napa kala wau permintaanipun tak berdaya dan Sulawesi. Nggih. Ditempa pun tenggo nggih kanca-kanca sedaya ingkang sampun sami rawuh. Monggo lajengaken, Nduk. Catatan sajroning ati. Sabar. Halus nggih. Dingaturaken Sugeng Dalu dhumateng panjenengan Bapak Cari, panjenengan Bapak Tarbi ngaturaken Sugeng Dalu. Ugi Mas Kalimi yang punya salon ninja, terima kasih matur sembah nuwun. Sedaya kemawon sepuh puni sepuh Big Boss saking kancanan tercinta ngaturaken Sugeng Dalu kemawon. Monggo Duk lajengaken yo. Catatan sajroning ati. Kasmoro sampun bataraken diajeng naja
Mengkiyo dados renone penggalih sedaya para rawuh ingkang sampun sami rawuh. Kathah sanget pamundutan ingkang sampun mebet.